Yo aku sewu lho nak yo. Yo gak karani yo gak kebiaya padha asine. Bocah nom-noman iku. Saiki kurang prayitnane. Kadang lemo ngono ra yo cocoke bocah nom saiki. Lah apa yo kelakon mau arep ngambil kembang Wijaya Kusuma. Apa dene cokro marang siramu ta? Wani mati pangrung-runging wirawani laras padha sumatene blataken juru betang nurah kok bandur anakku untuk saya maju ini apa nak? Oh ini lho Pak ono kawitan wis ono ora bukan sing rembukan adikku wis anggene yen ono parigawe ono seno sing maju yang siwa ireng ora nyilingno senjata cakra apa dene kembang Wijaya Kusuma apa kelakon kok Dwarawati bakal tak ora tarik ngono nyandring bangun sawetri sucana semuning triya wong anom gayu Antasena arep gawe utrang-utrang ana Dwarawati aja sampe krungu kupinge Senopatining Dwarawati karepe mak cilik yen to anakku Antasena gawe utrang gawe rame Dwarawati sing gak trimano Senopati Dwarawati yen kaya mengkono yen kepengin roh atau sing balunge makku cilik metu kok ana alun-alun tak layoni kok metu kok
Kresna sopeng jaya mulya Yai Sriaki nuwun kawula kaya ngopo anggonmu kaido lawan anakku Antasena wau panjenengan sampun paring dawuh kedah lereng ngaten sapa sing dawuh las panjenengan wau sampun ngampilaken senjata cakra dhateng anak kula Antasena Dewa jagat sanjang winakara Dewa ya Bathara ya aku wis ngerti yen ngono ora liya polahe anakku Dursila geni yen kaya ngono ya yen kaya ngono Setyaki ya salah menawa iki wis lakon tak tuntutane ana kelapis ireng ana lelakon apa iki bisa geni nuwun inggih pinuwun Jagon Diwarawati ya yen putraku Antasena kuwi sanggeni aja kaget ndak tuntutin lah
sungkem pangabekti kula modya kunjuk wonten handapipun pepodo. Sungkem kula modya kunjuk wonten handapipun pepodo. Wabunta. Iya nggih putraku. Wigatine ngopo kok dadak sakeloron keringetmu rerewean nedya mengkono nggih. Duh. Kanjeng sejatosipun ingkang putra Abimanyu kautus dening Kakang Badranaya. Diutus Kakang Semar nuwun inggih Kanjeng ingkang putra dalah Kakang Gatotkaca kautus kapurih ngampil pusaka miyang Damus Kalimasada awit Kakang Badranaya ing ditep kalenggahan sumedya gayuh kawontenanipun kanugrahaning Jawata mekaten Kanjeng Kula. Yen putraku Angkaraja apa dene Gatotkaca apa slirané sakloron wis ngerti. Wah, apa kang arep den gayuh dening Kakang Badranaya banjur duweni piguna apa ingkang putra boten mangertosi Dewi jagat sang Hyang Binatara anakku Abimanyu Gatotkaca menimane nak yo takon marang Kakang Semar ben wong dendangu kalung-kalungan kowe yo bisa mangsuli slirané. Yen ngene lak padha mbek nias pun wong yen kaya mengkono Kakang Badranaya. Sang Prabu Puntadewa muneni dhateng wayahipun ulunanipun inggih menika mangka wijaya dalah Gatotkaca dene menapa ingkang dipun lampahi dening perintah dening Semar menika boten kok salah ning boten pas kudune Abimanyu dalah Gatotkaca ngerti wanapa kang arep digawe terus piguna pramila sukses yen Prabu Puntadewa sumedya paring ngambil miyang Damus Kalimasada watek watuning Harya Janaka ingkang putra Abimanyu den seret wonten alun-alun den ajar semanten ugi Werkudara Bengkawung den ladang den ajar alun-alun.
ujare adikku bisa geni Wa Semar arep nggayuh kamukten kang den arani wahyu katentreman nanging kudu katungkur senjata siji Kyai Nembolo kaping 7 senjata cakra sing nomor 3 senjata jamus kelima Sadawa mula kangelamun Kakang Badranaya keturutan bisa gayuh kahananing wahyu yen Siwa Baladewa ora paring sabiyantu kaya ngono. Radiana. Iki apa yo? Yai Kresna. Yai Kresna wis ngerti ngono. Sampun madar sing tindak ana Diwarwati adikku Wisageni lan adikku Antarja. Ini yo Antarja. Nenggala iku manggon ana jeroning kulit jabane daginge kuwi ora bisa dilungno. Ora bisa dijupuk, ora bisa digawa mrono-mrono. Utupun ana sing kaya mrono. Monggo kanthi kula kanthi wonten klampis kira. Ayo yen kaya mengkono karep kudu diparing. Semar, pun bolote momen sirmoroan. Kula menika nampi dawuh
nampi sasmita yen to sumedya mun mandhap kawontenane wahyu katentreman langing nila Semar kedah ngempalaken pusaka pepentinganing jagat menika. Menika sampun wonten cakra, sampun wonten miyang jamus Kalimasada. Kakang Baladewa. Yai, nek to iki kaya apa, Dik? Nek pun Kakang Jarwana nek Kakang iki ana ono apa, Dik? Yai, Kakang Baladewa. Ngene ya Kakang, wis ta. Nenggala paringno marang Kakang Semar sawetara. Iki lelakon iki bakal apa ya padha kados ngono. Engko lha iku pangkono sak jerone kulit nek sak jogone jan. Nggih, kula pesumaran. Jenengan paringaken. Yo yen koyo ngono iki. Lan nggih pun sampeyan kumpulaken wonten mriku. Kirangan mengke badhe wonten napa kula nggih mboten semrep. Iya. Sanalika senjata nenggala kadalaken saking jabaning daging lebeting kulit Sang Prabu Baladewa kakemalaken wonten ngajeng Lurah Badralaya Semar sanalika Semar memuji dhateng ngarsane Hyang Darbek pasti wonten Semar badhe wonten lelampahan sanalika saking Dirgantara cumloro teng cahya mlebet wonten angga anggane Lurah Badralaya Semar dayani dhateng sedaya ingkang wonten ing saklebeting Pandhawa menika putra-putra Pandhawa apa dening Ratu Dewarawati, Ratu Ngamarta, Ratu Mambara ingkang kesunaran cahya-cahyane wahyu menika dadi ayem tentrem kawontenanipun.
Semar Bodronoyo Sumrambah dateng sinten
kemawon ingkang dipun kembani dipun dipun ayomi dening Ki Lurah Badranaya. Lelampahan menika ayem tentreme negara Ngamarta, negara Diwarawati apa dene negara Mandura. Sumerambah dhateng desa Tung Kembar menika. Mugia warga wonten Tung Kembar menika ayem tentrem uripe. Sedaya ingkang dipun lampahi ingkang dagang ingkang tani tansah atuwa kawelasaning Gusti. Kanthi wonten praton Kandrawina Bujana panutupe kekayon